nyangkut tangga-tangga nang ora. Ente planet ku ya siji ha. Wis kan dhisik wis aman iku kan dhisik iki. Sak durunge kono manggone kono wis aman. Gak enek bedane ya. Ora enak. Aku lek mau gak enak ya gak enak aja nambah-nambahi. Aja kok gegur surati aja ngono. Suraji dhewe. Mesti ra kena digul-gulan maksudnya. Ora kena ngono kuwi. Masalah bengi ora wani metu ngono. Kuwi kok kendarane metu bengi iki. Sing metu panggah awakmu. Sing wani nang kebonan iki. Betul ya, Pak. Gak Ah bengi yang mburi kono ya metu ngono iki. mbok petuki dhewe ya. Ini ya, Pak. Petuki arek kangkring. Kan? Papat ya kangkring ya ijen ya hatak ya nang pertengahan Mas itu. Jadi kalah dhisik kalah ya ngono kuwi. Sapa cah bence ngono golek cah bence wah ya kondange cah bence taraki bonggelan iki ya tarai rencek